Terus kula suwun masalah كل حزب بما لديهم فرحون niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiyang torekoh nggih yakin nak bener piyambak, tiyang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiyang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rodok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh إن الله تعالى جعل تسعة أعشار الرزق في التجارة. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu في التجارة. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu في التجارة. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai, anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saya kira kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkara ini ora tau ngamal. Nggak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ora golek kok medit ya. Nah, anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang, medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene ada keyakinan medit itu tetap barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lalu kanca-kanca sing meragi mriki, nek kepengen medit barokah iku dagang. Misal gue bayang medit lah, asal tetap bayar gaji loh, gue nang meditnya kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke bis. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku yo ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Yo nak bener ya. Dadi dia ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana Pak Bak ning sejarah Nabi ku kiai, sing ono wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah, terus to dindi. Dia alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak ngomong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi cek apa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, anak soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah. Karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah. Itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU. Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati. Pejabat. Kulo bahas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki mu proposal. Mboten, iki bahas sing soleh, niki bahas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan nek tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara, wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya, bolak-balik كل حزب بما لديهم. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rodok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya, Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya udah, dadi rojo, dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis, pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya, nyatane tenan. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Mergo dhekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lho, ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kulo contohkan. Saman saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nah, ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngeloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih duwe sak miliar mbok sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku? Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di? Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih rong apik mergo rong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet ngono niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho, nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing digo maksiat, nek mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa, Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, apa? Tidak mendesak harus apa? Saya. Saya. Kita kula mun suwi ya Gusti dadi contoh mun apa?